Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Jumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, lan sedaya warga ingkang badhe tindakaken siang ing bulan Ramadan, monggo-monggo kula aturi kaendah sahur, sahur, sahur. Awis sakmenika wonten sambut janti kopak, janti kopak. Kula ambari sepindah malih jumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, lan sedaya warga ingkang badhe tindakaken siang ing bulan Ramadan, monggo-monggo kula aturi kaendah sahur.